Karo batin sing becik-becik. Kuwi ora masalah ya Allah. Bu Yuyun ndah nome kaya ngono ayune, saiki isih ayu. Panjenengan nyipta Tita kok saged ayune kaya ngono. Kuwi ra apa-apa. Kuwi bersyukur kelingan karo sing gawe urip. Beda bareng nyawang Bu Yuyun, wah nom-nomane upama tak ngenekke ngono piye ya kae. Wah, kuwi ra entuk. Kuwi pikirane jorok, pikirane reget. Oh, ngono. Nek upami nem kula nggih purun tinggal. Lah iki, gayeng ta no? Iya. Dadi kabeh iki mau gumantung pikirane dhewe-dhewe. Ngono. Heeh. Ngono cah wedok nganggo rok cekak sak ndure dengkul ngono kae. Ora ana sing nesu-nesu. Wah, cah wedok rok marahi ngene wae. Lah ya. Pikirane ngeres, heeh. Kejaba nek ora ngeres ora apa-apa. Ah iya. Dipun ajengaken Bu Yuyun. Bu. Nadyanto wis sepuh ning cengkoke elok lafate ya jelas cetha. Oh, ngono. Bu Yuyun Sumirah nggih sembah nuwun. Tanjake bintang tamune ya no. Oh, Mbak Eka uget-uget. Ya men jumeneng. Oh, iki sinden spiral, viral. Ha iya. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Nikmat maula jumeneng. Eka. Selamat malam, Biung. Wah tenan, aku nyawang sampeyan ada cah wedok nih jiwane kaya metal mlaku ya wah gagahe kaya ngono. Mbok menawi kedah mempunyai dua jiwa, Biung. Wow, siji. Pamane mengko kula omah-omah. Heeh. Mengke kula lak pamane ndek bojo. Heeh, ndek bojo. Pamane bojone lagi nyambut gawe lunga.
tegese kula mengki kudu dadi sosok ayah dan sosok ibu. Wow. Iso dadi sing lanang, bapak iso dadi ibu. Nah, Mula sok kala mangsa kowe gagah, sok kala mangsa lembut. nah. Betul. Dadi jiwa bapak sing kaya ngopo engko aku tak luwih sinau kalih panjenengan. Oh, beres. Jiwa ibu mengke sing kados napa mengke kula tak sinau kalih Ibu Yuyun. Nah, dadi kesanipun mbok menika cita-cita kula menika saged dua-duanya. Ya ora kodrate wong wedok ya dadi wong wedok sing feminim lemah lembut. Nggih, amin piye. Nek sing marake kowe kondang ya kaya ngono kuwi olehmu prasaja, olehmu lugu jiwa karakter aslimu kuwi ya kaya ngono kuwi. Aja diilangi. Mboten sah dilangi. Ora sah. Nggih, kula njeng ngilangi nggih angel tau diruqyah malah ustate tak pancal. Dikira ana demite lho kowe. Lah nggih dikira nek demite ya kula mboten trima to. Heeh. Ngomong dadak diruqyah kula. Cah ayu-ayu waras wiris kok diruqyah. Nggih to, lah nggih. Asan. Paring panglipur dhumateng warga Sekar Gadung, Mbak. Sekar Gadung nggih Biyung. Nggih. Sing nganggo bawa. Ngagem bawa. Ya. Kok naming sagedipun nderek dedonga lan matur nuwun atase sak kula kok ditimbali wonten mriki. Lho. Dusun kok eloke kaya ngene dalan ora enek sing elek. Walus tapi ciut-ciut. Nggih, mane walaupun cilik-cilik tapi halus. Kula niku gumun sebabe kula cah desa. Heeh. Dalan nggen kula nggih mboten adoh kalih mriki, aluse sami. Aluse padha. Ning nek udan beda. Nek udan piye? Alus campur medhok nggonku. Dadi kena ditanduri wit gedang. Nggih. Namung saged nderek ndedonga nggih Biyung. Mugi-mugi antaranipun pemimpin kalih masyarakat mboten enten sekat. Wah, iya. Lah nggih menika Untuk menuju persatuan dan kesatuan warga Dusun Sekar Gadung iki ora ana sekat antara perangkat desa karo rakyate. Leres Biyung. Nyatane bengi iki berhasil ngadani wujude merti desa lan rejepan. Alhamdulillah Biyung nggih. Kula nggih nderek melu bagian kula nggih nempil eyom panjenengan menika nggih Biyung. Nggih. Mlaku bareng. Nggih. Nderek ndedonga nggih Biyung menika kula tak sak uler kambang sak rambahan mawon. Oh, siap. Nggih. Sak rambahan mau langsung rangkep ngeten nggih. Weh, pelok napa slendro? Slendro mawon. Slendro Pak Fit. Nggih, nderek ndedonga. Mugi-mugi Sekar Gadung menika tansah sih kinasihan, Daya dinayan. daya tinayan, Mat sinamadan. mat sinamadan. Weh, Amin. Amin. Gayane iki bocah kok iso. Dhuwurmu pirang senti to? Anas meter ora tutuk lah kok nggih. Mula kok ngarani Mbak Ikange semampai. Lho, anu lencir nggih. Semampai iki tegese 1 meter tidak sampai. Iya. Kula nggih pitados pemane masyarakat desa Sekar Gadung nimbali penyanyi apa pesinden sing dhuwur-dhuwur. Dawane 5 meter ngono ya iso jane sing ayu-ayu dhuwur-dhuwur menika. Sing digoleki bengi iki sing cendhek-cendhek karo sing pesek-pesek. Nggih, manut danane. Iya. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Muga-muga aku sesuk ya mboyong rene, diboyong rene. Lho, dienggo apa kowe diboyong rene iki? Yo dikersake terus to. Oh, menawi. ditanggap terus. Nggih, maksud kula enten iku. Muga-muga dados renaning penggalih. Nggih, Nggih, amin Pak Lurah Lujeng Dalu. Wis Pak. apal ya karo Pak. Dereng. Lho, tak kira sing pidato wonten mriki wau. Nggih. iya. Kula ngematne Pak Lurah nggih ngagem blangkon menika agemanipun. Uler kambang Mas Doyi. Rangkep Mas Do. Langsung nangkem mawon. Kowe latah to. Mboten. Son puji Melu didonga, sun pepuji. nggih dadya satri ya sejati rino wengi eling rasa kang kudu ndarbet jalali lemas kowe eling ngomreng bebrayane
cetha penak dirungokke mengku pitutur kudu sing eling karo bebrayane. Nggih kalih sesamanipun nggih. Apik. Lamun lali. Lamun lali. Ora ya wis. Ora ya alhamdulillah. Nggih. Sesuk aja lali karo aku ya Pak Lurah. Tangane kuwi ning omah iki apa duwe kutut? Sering ngeteti manuk ngene. Ora mbok menawa nek aku ngene terus Pak Lurah nyoh ngono pra. Maksude ya terus nyoh ki ya pandungane pangestunipun. Oh tak kira nek nyoh duit. Ya alhamdulillah nek kuwi. Pomo iya. Lamun lali. Nang kesli. Ropri rakyat Narasudi satemah kabeh ngedoi mula aja lali gayuh rajaning negari yo layo masku dhewe merga satriya sejati sepi pamrih rame kareti cukat trengginas merantasi Tak ketak. tan kendhat marsudi gayuh rajaning negari. Wah, elok. Eka uget-uget iso uler kambang ngomong pitutur. Somben cakepane digawe sing liyane neh. Mergo nek kuwi sing nembang kowe iki pas. Nggih, piye? Wah, pas karaktere pas. Amin, nggih. Mengko kula nyuwun bimbinganipun nggih, Pun. Aja njaluk bimbingan aku ora iso bimbing sapa-sapa, bimbing awakku dhewe bingung kok. Terus kula ngajeng nyuwun sinten Pak Lurah nderek. Ya. Apik mau pituture becik. Nggih, terus mereka apapun sesuatunya itu dimulai dari nol nggih, Biyung. Dari lingkungan keluarga terkecil, dari ibu, dari bapak, lalu dari lingkungan masyarakat. Napa nggih mengkaten, Biyung? Leser. Terus mereka kontol sabo kali. Apa kuwi? Betul sekali. Panjenenganipun kok panjenengan ngendi kok? Kontol sapa sawah. Pripun ya? Betul tidak salah. Iya ya. Iya. Jan. Ki Piai Sragen dadi ya tetep gayeng ya. Iya. Sragen kula saged nggih hae. Wah, sami mawon niku wonten sing nyuwun gelo barang. Gelo. Nggih. Saking Pak Gunarso. Wah, niku request Pangkur Semarang bab cutke gelo. Monggo bawane Pangkur Semarang kena gawane gelo ya monggo. Gawane gelo. Nggih. Terus menika nggih wonten lho sing monitor saking streaming nggih Biyong. Anu terus nyuwun tembang nggih kathah. Apa? Nggih menawi mengke saged dipinangkani. Siap. Wonten Pak Muklas wonten Pemalang mau nggih enten. Oh, penggemar Eka uget-uget. Pak Yanto SBA, KAS FC. Oh, KAS FC. Ki Anom Suroto Fans Club. Lajeng menika sapa mang? Ki Mulyono. Ki Mulyono Prasetya. Mboten ni. Ora. Mboten. Lah dalangmu. Mboten sak setunggal mleh enten wau kadang ya. Wah Pak Tejan nonton Jakarta SBA nggih ugi. Oh iya. Terus sapa meneh ya? Oh, sapa meneh? Dileng-eling. Mengke pas goro-goro kula anu pas meleh. Wis baca transfer mau sebutke jenenge masih Pak Muklas mawon kang sampun transfer. Oh iya. Sampun tali asih Rp500.000. Wah. Dipotong pajak. Waduh. Pajake ning ndi? Yo ning kauget-uget wong TTP kauget-uget. Wah iya. Oh, presiden ini duwe penggemar dhewe-dhewe no. Iya, dadi kaya ngono kuwi. Keterimane bintang tamu iku lagi macak kok ngomah wis ana sing transfer nggih tumbas bensin. Muga-muga enten penggemar enten sing napa ngrangkul dateng kesenianku ora bakal musnah lho piye. Kesenian sinden ora bakal entek ngenten niku. Tetep enek sing nanggap ngenten niku. Nggih. Napa niki? Gelo. Gelo. Bawane manut Mbak Eka. Pangkur yo kena, liyane yo kena, kinanti yo monggo. Nggih, pangkur menika pangkur Semarangan. Bismillahirrahmanirrahim. Nene.
Mingkar-mingkur nggih. Ya mingkar-mingkur. Muga-muga aku iso turun kaya Bu Yuyun. Heeh. Bu Yuyun ki nek wis kutut manggung kudu nyongklang wah jan. Wah. Aku ya ngono nek wis kutut manggung kudu lumping mangan. Kudu nyongklang nyumpling. Ben rada ganas ngono. Dadi sinden karo mangan bleng prae lho. Wah, elok luar biasa. Mbok sekali-kali dicoba ya. Iya mah to. Kalau melocot. Urung ana sinden munggah terop karo kalungan ula. Lah, penarik ular sesuk digawe. Meng enak jenis sinden apa debus. Debus. Mingkar mingkurengu Candek suarane yo apik. Anten nuwun ya Pak Igit. Nggih. S2 nggih. Mboten. Ngopo ora S loro sisan? Siji sik ya. Oh, urung rampung-rampung siji ket biyen iki. Empun to. Lah iya, rampung langsung Aku ki ora duwe pacar kok. Dadi yo lancar. Oh. Seolah mongso kok ana pacar itu untuk mendukung kesuksesan untuk kuliah sono ya. Ora malah ngribeng-ngrebeti mas aku. Lu kancaku kan duwe pacar malah ning kos terus. Aduh. Sinau ning kos malah ora sinau ning kampus. Tegese sinau kuwi enten ting pawiyatan, enten sing ting bebas. Ting jaba enten iku lho. Mosok kowe urung duwe pacar. Dereng. Oh, ya golek bocah lanang sing tanggung jawab. Lah mulane aku tesih masa penjaringan. Weh, ngono. Sok malah genti aku sing dijaring polisi menang. Hus padane apa wae. Malah dikawal kok. Iki cah lanang wis akeh sing do antri daftar karo kowe. Apa nggih? Oh. Amin. Ini. Dhuwur Bismillahirrahmanirrahim. Ambil napas. Garang baca. Kok hi? Sina waras. Barengi geluduk kowe. Aku pancen turunane tukang tambah udan aku. Dadi nembang barengi gluduk. Heeh, tapi cengkokmu iki terakhir penak. Soale mosok akeh sinden sing terakhir cengkoke ora penak. Nggih. Bagus. Alhamdulillah. Seneng aku cengkokmu sing iki. Sing ngendi? Terakhir mau. Niki mau. Baleni meleh. Baleni. Mbok nyawer to. Pengen itu. Ya, duit Jakarta sih 50 euro. Panjenengan ndak Jakarta nggih. Iya tak tampa sik. Kene sik. Mbok saja mosok karo Pak Igit pisanan yuk sawer. Isin aku. Mosok isin. Isin. Ora iki mosok kok Pak Gunarso kok. Pak Gunarso to? Nggih mungkin kok mungkin nek nunggu Pak Jibuk meleh. Oh ya wes. Dirampuke sik ya. Nggih. Muga-muga lali, muga lali. Oh iya ndongakne muga-muga lali. Aku ora didongakne wis petoke ram kok. Bener. Sinupa sinung karta mereka tarata pakar
Bu Yuyun. Matur nuwun Bu Yuyun. Mungkin pun tenang. Kang tumrap ning tanah Jawa agama gemeng aji Gelo, menika karya sinten, Mbak? Nyun sewu kula nggih mboten ngertos. Oh, nggih. Nggih, menika karya sinten nggih? Sesuk digoleki bareng-bareng. Nggih. Aku iki takon sing kono sing cah sragen kok. Nggih. Aku iki ya pancen ora tau golek-golek ya. Sesuk tak goleki. Dilanggamke sik bar kuwi lagi dindangdutke. Nggih. Oh. Buka saking vokal, Mbak Eka, yuk. Ning ngendi nggon goleki bakat-bakat kepengin ketemu senadyan ado tak parani mung nuruti kareping ati bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku koyo sinendang hatiku lontu metes nelesi pipiku yen pancene ora tresna mbok yo kanca sing prasaja Iki gelo perkara jangan kasih hati. Nggih, mok menawi perkara percintaan. Iya. Mula kok kowe iso menghayati tenan apa tau digelakke karo cah lanang? Nggih, mboten janipun. Ora. Ning saat ini merasakan sedih. Sebabnya apa kok iso sedih? Yo, ora enek pasangane ku lho. Weh, aja kuwatir. Mboten usah kuwatir. Karo Pak Ermbang tak goleki judu sing tanggung jawab. Siap, nggih. Matur nuwun. Sugih, Nggih, tanggung jawab bagus. amin. Sip. Aman. Umure minten? Umurnya tetap enom, yo maksimal yo 30 lah. Yes, aman, boleh. Man, tapi bisu yo. Lah. Bisu terus nek jak omong piye mosok. Ngono, ning seperti bagus, sugih, enom, ganteng. Iya. Lah iya. Malah aman aku ora tau dijeneni ya. Lah iya. Bebas aku dadi wong. Hai. Hai. Alah. Tindingan yo. Kaya ngene lakonku biyen apa kok
pancene ditinggalke gawe gelap hati sak lawase Aduh sithik komen lho singgae. Ojo tidak. Nyokek Mas yo nyokek yo. Ning ngendi nggonku goleki mangapane kepengin ketemu nadyan adoh tak arani menguruti karepe ngati bareng saiki ketemu kowe lho ninggalake kaya sinenggal atiku oh tumetes nelesi pipiku yen pancene ora rasa yo Khas ragenan banget ngene iki wong ngene iki. Mas Rangga iki koyo roh dolanan nyapa to Mas? Aku yo sinden lho. Aku elek-elek nderekno Pak Sigit. Lah Rangga iki ngendangi kowe mergo pundakmu iso obah separo ngene iki. Mosok seneng Mas aku nunjuke ngene iki. Untuk koyo entuk dolanan niku to, Pak. Kaya tunggale sing jam gila-gilu ngono kae. Sayang anak. Iya terae. Lah iya. Aku ora oleh bali karo Pak Lurah kok. Wah arep ditangko awan kon nyinden meneh. Nggo dolanan putune jare. Ya ora. Kon ngancani dolanan. Heeh. Sing dolan ya ora putune ya Pak Lurah kuwi sing dolan. Mboten napa-napa menghibur. Oh iya. Dadi rena ing penggale sak aku diboyong rene neh. Heeh. Pak Lurah. Wah, kerap meneh. Akrab men to aku. Mas Rangga. Undangnya aku, diundangi Pak Lurah. Sepiro, Pak, nyun rindinganipun. Bapaknya Mas Saiton. Aduh. Iya. Mas Anton. Nanane. Kaya ngene lelakonku. Biyen ngopo kok dadak ketemu. Yen pancen ditinggalke. Angkat ke gak? Hati sak lawase. Ayo Mas Songo.
ayo Kak, ayo Dek, ayo Dek. Ning endi nggonku goleki biyen apa nanani nadyan ado tak parani mung nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku koyo atiku oh tumetes ngelesi pipiku yen pancene ora tresno mbok yo kondo sing prasaja Wis prasaja. aja gawe gelem ati Sarang bio, sarang bio. aku ora bakal ndondeli wis ngono ae seneng ora roh bocah dolanan anake wong dudu anak galon Oh iya. Now nine. now kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancene ditinggal kelelot ati sak lawase Luar biasa. Wis. Dah, Kok malah dadi patung ning ngono. lahir gitu ya. Pancen penampilanmu termasuk unik mulo dijenengi uget-uget mergo jogetmu wis centak-celik kayak uget-uget ngono. Nggih, muga mboten saged joget sing masuk dibuka nika dijunjung dibuat ngoten niku mboten saged lho. Ya wis ciri khasmu kuwi. Nggih. Buak dijunjung diumbah. Nggih. Malah diumbah. Wah. Makasih nggih Mbak. Matur mbah nuwun biung kathah lepat nyuwun pangapunten. Hinjis. Lepat di bumbu santen. Apa kuwi? Menawi lepat kula nyuwun Pangapunten. nuwun pangapunten. Lenggah. Nggih, biung. Enak karo kae dijak omongan kon nembang wis lali sawerane ya. Iya, iki ana minangkani pamundutan yo akeh banget. Oh iki. Ana sing pun ki jeng miring barang no. Oh, ngono. Sing manto ki yo akeh. Saking Mbah Soekarno Saridin yo manto. Heeh, Mas Apit Kuntoro. Oh iya manto. Gatot Jatayu jelas, heeh. Nggih, saking Pak Tejo Tembalang. Nggih, nggih sembah nuwun salam katur warga desa Pasigitan. Nyuwun kadung tresna. Iya, heeh. Nderek monitor Pak Sigit mugi lancar sukses. Nyuwun podang kuning saking Pak Miyanto HS. Nggih. Oh, saking Mas Anoman Trimargono. Wah, iki kanca sing MKI mbiyen kok. Nobar Pak Bos request sesi deman bosku. Wah, nggih. Mas Trimargono, Mas Anoman. Ya, mbiyen sak leting karo aku nalika SMKI. Iya, sembah nuwun. Ah, iki Gatot Jatayu los ora rewel. Mas Nur Hadi tambak Romo memantau sembah nuwun. Iki dipinangkani saka pamundutan saka grup BK alias Balung Kere. Wes. Ya, yo saka aliansi masyarakat peduli transparansi. Ya dipinangkani no. Coba Mbak Eni Wulandari. Wih, Mbak Eni. Ya. Karo Mbak Ima, Heeh. Neng nong. Jumeneng Mbak. Sholatullah, sholamu
Sugeng dalu Mbak Ima, Mbak Eni. Sugeng dalu Mbak Limbo, ketemu kanca-kanca ngene iki yen ibarate ndak bengi biar wayangan saiki arang-arang jareke ado-ado. Ketemu ngono iso wah iso marem kae. Sampeyan jumeneng dispoti nganggo solawatan. Ternyata solawatan diringi nggo gamelan ya penak gitu, Mbak. Penak nggih. Lagune asline kak ijo-ijo to niku. Ijo-ijo nggih leres. Ijo-ijo siji apa loro klik kluk. Terus pripun Mbak ini? Pilih siji sing gemati. Terus yen loro ora kanggo duwe loro bakale cotho. Lagune ijo-ijo diganti Sholatullah. Lah iya. Ngono yo kancaku pujian ning langgar baradan ya. Karepe arep nganggo lagu ijo-ijo. Oh nggih to. Cakepane napa niku? Ya to. Sholatullah. Lah kok cakepane bar terus ana ula dumung. Malah dibacoke. Salah kedaden. Nyuwun tayupan babalske kijing miring. Tayupan cara pantura cara ngene dhewe mawon. Lagune apa? Lagune yo karyaku dhewe ya no. Upamane Tali Tresna, Tali Tresna. Tali Tresna bacutke kijing miring, kunjuk kanca-kanca grup BK alias Balung Kere. Oh. Gene menika kula aturaken Bapak Kadus Sekar Gadung. Iya. Sedaya para warga ageng ing Desa Pasigitan. Coba kaya ngapa buka saking Bonang, saking Bonang. Tayub cara Rembang. Mergo kijing miringe barenge beda karo Sragen kaya nggone Eka iki rada beda. Wah, nadyan to mirip. Mung sithik. Engko nggo perbandingan. Iya. Coba buka Bonang, Tali Tresna mit in Rembang nek bacutke kijing miring.
apa mung guyon. Makasih. Mbak Eka uget-uget rada beda ora nek karo Kijing Miringe kene sampean. Coba nganggo mic. Nek cara nggonku kan Kijing Miring Mbak Eka, Kijing Miring, bayeme lemu-lemu, ayeme yen wis ketemu, Mas. Nek ngene sampean bener-bener. Nggih sami. Sami ngenten niku to. Nggih sami, tetep sami parian terus sindenan, parian sindenan ngenten niku. Coba ora kitang sedilok kowe sing nembang Kijing Miring. Nggih. Nyobi nggih. Iya ya. Nggih. Ayo. Ayo Mas. Kijing Miring Mas. Kijing Miring. Ngetan belingon. Apa setyane kelakon. Ayo Mas. Kijing Miring. Ayo Mas. Kijing Miring. Timun sigarane. Ayo bangun agarane. Kulon kali. Etan yo kali. Tengah-tengah ono sawahe. Digawe lali kok yo saya lali. Njur kelingan yo keluputane. Oh, oke. Apik. Cengkoke dhewe. Ini padha penake. Nggih. Tetep enten bentene nggih. Heeh, mergo Sragen karo Rembang itu tetep ono bedane. Nggih. Sithik-sithik. Iya. Derek belajar kula wau Mas. Oh, padha-padha Nggih. golek duit. Padha-padha belajar. Iya, iki engko sadurunge Mbak Eka uget-uget selingi sindenku sik. Ngene Mbak sapa kuwi sing jare Mbak Utari sing ayo pirang-pirang nyangan absen no. Ya melu syukur dadi pegawai bank administrasi. Iya. Udene tugase iki nyateti duwite wong akeh. Mbak Utari. Mbak Utari, Mbak Rani kuwi pasangane. Iya, pasangane. Wong loro kene Utari, Rani. Karo Mbak Lila wong telu. Oh iya. Sindene akeh dadi kinutang-kutang tansah bisa lelati arep rasa tentrem ngayomi tata susila dadi tepa tulodo sambal pede iku sarungan kudu dadi srana urip guna kaya luwe luwe kabudaya dari trio kwek-kwek. Iya. Iki mamundutan ya kuwi pepeling, Mbak. Nggih. Pepeling. Tumrap sing ngrasuk agama Islam, ya ngelingake apa sing dadi kewajibane. Luwih-luwih nggon syariat salat. Oh, ngono ya, Pak. Sembahyang. Kuwi basane simbah-simbah biyen sembahyang nyembah Sang Hyang. Ya, ya Sang Hyang Tunggal, Sang Hyang Menang. Gusti Allah. Ya, iya. Pancen wong Jawa ki basane sugih basa. Sang Hyang Tunggal iki Ahad. Ya. Allah Ahad, Allah itu satu. Ya. Gusti Allah ki tunggal mung siji. Ya. Mula tumrap wong Jawa ngarani Singgarip Gusti tan kena kinaya ngapa tidak bisa dibayangkan ngono kae. Coba pepeling nggih Mbak nggih. Karya Ki Haji Anom Surata. Oh iya. Pokoke anggere ngerti sing penciptane kudu disebutke sing ngripta. Diwiwiti saka buka. Diwiwiti buka nganu no apa kuwi? Bawa, ayo buka bawa. Urutke kok kono. Buka bawa.
rukun Islam. Ayo Mbak Utari. Rukun Islam kang lima niki Oper Mbak Rani. Iki presiden jomblo kabeh telu iki. Oh. Durung duwe pacar. dagangan, Pak. Dagangan. Tapi Mbak Eka Uget ki rasa sumelangi sinden kuwi durung duwe pacar, dur resik kabeh. Kita sama Besti. Kanca cakran ningrat ki ya alim-alim tak kon pek bojo sinden ya do wegah. Iya. Mboten doyan gitu ya. Neno. Aja pada ditinggalke Oper Mbak Lila. Nono nene noy nono. Bener. Ora nggo cengkokku ora apa-apa, cengkokmu sembarang. Rukun Rukun lima niku neno neno. Sahadat kang angka siji kang kok siji sahadat ayo sing ngenong karo mantuk-mantuk wah iki jane ya wis disir ayo ditembung karo bapake bareng sing ngenong bocah kendel lho ora kendel ning bluboh. Terus kae Mbak Utari. kang angka loro salat dene kang disiarke YouTube channel Mbak Eka Uget-Uget. Jenenge apa channel-e? Eka Uget-Uget channel. nggih. Oh. Alhamdulillah mundak subscribe loro. Ya sesuk bar iki collab karo Sige channel tak umumke. Jangan lupa subscribe, like and comment di channelnya Eka Uget-Uget. Amin. Nggih, matur mbah nuwun lho. Nggih, mungkin tapi subscribe aja dipencet 2 kali, sitok ae. Lah yo nek 2 kali dadi unsubscribe. Iya. Satu aja. Subscribe. Terus like. Terus di share. Oh iya di share, bagi-bagikan. Dibagikan. Boleh. Kanca-kanca cakaran ningrat wajib subscribe channel Mbak Eka Uget-Uget. Atur nuwun. Up. Terus Mbak Rani Ramadan nindake poso papat zakat ping 5 ibadah haji terakhir bareng wong telu rukunis rukun
Sing ganggu-ganggu kowe iki do seneng karo kowe kan. Oh, lah nggih. Jail-jail. Oh, termasuk si Bonang bareng kae. Alah. Oleh ngematke sinden iki tangane dikenekke sedek ngene iki. Iya. Wah, wis. Kaya kisah Siti Nurbaya. Ayo. Apa kisah tak sampai. Kasih nganti kisah. Kasih kok kisah. Lah ya kisah kasih kan enggak sampai. Coba pepeling 3 bidadari. Dados.
kompak-kompak nek pinuju bolong udele. Ayo. Mbak Eka uget-uget neh. Bar iki ganti engko si Sulis karo adine ya. Eka. Ngadeg Mbak Eka, ngadeg Mbak Eka. Nggih, Byung dawuh. Ya duwe channel YouTube barang. Nggih. Lagi roh. Nggih ta. Nonton lehmu main sinetron ngene kae aku wis roh. Sinetron Jawa. Film pendek nih ya. Film pendek. Izin aku. Cangkir wadon ya. Iya. Nggih. Kayak Cah sentet-sentet do nglumpuk dadi siji. iya to rae. Mau menawa tambah sentet. Niku channel Eka Kebumen niku nggih. Iki sing channel Eka uget-uget. Channel kaget-uget ya. Subscribe-nya ada berapa? Sudah 1000 lebih 2 ya. Oh iya sudah. Nah, pokoknya diniati gawe channel YouTube ya aja diniati golek duit. Ten. Itu hanya untuk dokumentasi. Nggih. Ngono. Golek duit kok YouTube ya ora jalan, golek duit ya sampean kok nyinden aku kok dalang. Nggih, nggih piye. Nek YouTube itu hanya sebatas untuk dokumentasi. Wong dene kok YouTube cair ya alhamdulillah nggo tambahan. Syukur bagi 1000 iso nggo tuku lemah ngono kuwi dadi kok nggo tambahan. Nggih, nggih pun cair ping setunggal. Ngono. Encer apa kental ya cair? Oh ya cair ki blabar. Oh blabar. Wis kula tumbahke saged nggih tumbas kendaraan. Wah, alhamdulillah. Roda setunggal. Lho. Roda loro apa roda papat ora ono kendaraan roda siji ra. Nek lagi tuku roda setunggal lho, angkong. Sung kan jalan. Oh iya ya gur usung-usung. Kuwi wayahe udan, nek lemah endi sing dipaculi, usung nggo angkong lak jalan. Iya. Iku termasuk angkong pun nyepelekke niku termasuk sejenis sakderane pesawat lho. Kok iso pesawat? Pesawat sederhana pelajaran IPA SD kan? Piye pelajarannya? Pesawat sederhana. Oh iya. Termasuk katrol, tang, obeng dan sebagainya. Iya. Bocah iki ya Pelajaran apa? IPA niku lho. IPA. Zaman sekolah SD. Angger kowe ngerti kok mesti gluduke muni ya, Kang. Aku kok gumun kan mau iki. Wah, kuwi jane tawakan apa to jane sing dene iso disambut karo gluduk tok isine. Sih putune iki ageng sela. Heeh, sela. Nggih, iki ageng sela. Ageng banget. Nembang coba tak weni kebebasan meh nembang nopo. Nggih, napa minangkani panyumunan nggih, Byung. Apa mau sing liwat? Wau kathah wonten nimbang ana katresnanku saking Jumbiran SBA. Oh iya. Sidoarjo sedulur Bayu Haji nggih. Oh, sedulur Bayu Haji. Nggih, menika dulure Mas Bayu. Nggih. Mas Bayu dulurmu lho nyeluk. Wah, akeh sedulur Bayu Haji. Nggih. Menika Pak Rianto nggih sedulur Bayu Haji. Oh, nggih. Nyuwun apa Pak Rianto mau? Udang kuning. Terus aja wau saking Pak Tejananto Jakarta SBA juga nyuwun inggih niku imbang ana katresnanku. Coba imbang ana katresnanku. Karya Mas Sri Susilo Tengkleng. Sri Susilo Tengkleng. Iya. Gayeng iki. Lajeng mawon apa Oh, ngagem bawa? bawa no. Bawa. Bintang tamu ya. Nggih. Saben dino. Ya, Kak. Saben dina Cah cendhek napase dawa. nggih. Sok mangan ula. Ula-ulanan dawa. Angan Coba nyinden ya pinter ngendang. Baik kali ya. nggih. Engko ya ben ngendang. Ya heeh. Berarti sing nembang ben Mbak Sulis engko pas iki. Dibawani tok ae. Kula ngendang niku. Iya ngono.
Lho tau malah udan. Kok nyindene gluduk lho kon nendang malah udan deres iki kok. Ora apa-apa dadi sampean petani-petani iki apal kok iki musim kemarau ora udan-udan kowe nanggap mbak Eka uget-uget bae. Nah, menika lho Pak Bu nggih sinden apa Presiden menghadirkan gluduk karo sinden sambar gelap. Gluduk kok sambar gelap. Lha gluduk ki apa sambar lho. Iya. Sinder petir, halilintar. Iya. Gundala. Apa tega lan pun kang sing kok ngeten lho aku bayangke cah lanang sing dadi pacarmu ki nggih nek pacaran karo kowe kita kok ora ana romantise blas ngono gitu. Sementing lak nggih hatine tetep romantis to. Oh iya. Oh romantis niku didelok saking pundi to cara-carane lho. Oh. Sok keplak-keplakan iki ya romantis. Ngono. Allah kok kowe ngono. Kok gething aku. Ngono kuwi. Ya romantis ya. Romantis. Ora kudu romantis ki terus kamu sedang apa sayang? Sudah makan belum? Aku sampai di sini loh. Ora ngono kuwi ya. Ngono kuwi wis jaman biyen. Nek kok itok ora mbayar imaem wis jaman biyen. Dite kok itok ya luwe wetenge. Saiki sing nembang Mbak Sulis, sing ngendang sampean. Ini ngendang pripun? Ya kuwi. Nang Ciblon. Iya Ciblon. Mbak Sulis ngerti Mbak Sulis. Nah. Mbak Sulis. Mripatmu kok suwabang ngono lho. Kowe iki mendem apa pancen ngantuk apa keculek? Sinden kok mendem. Sinden kok mendem padane. Mas Doyi kendangnya dibenake Mas Doyi. Ngede apa mboten? Nggih, kula ngede kula. Oh, ngede. Kula ngede. Niki ben diceluk Mas Doyi. Mas sinten? Doyi. Mas Doyi. Kuwi adine Heru Timbul. Oh, ada Mas Heru Timbul. Mas Doyi kenalan nggih. Mbok sing diambung kok terus tangane dhewe, mbok tangane ibuke. Cara cakrane ngerat iki ngono kuwi ketemu ambung-ambungan. Ning jekel tangane sing diambung tangane dhewe. Oh, ngaten nggih. Kuwi tradisi cakrane ngerat. Mbok menawi sebelum menghargai orang lain hargai diri sendiri ngeten iki kok. Iya. Lho udan tenan to lan. Iki gumun kok. Iki nembange wis gluduk lho. Kon coba kendangnya dikeplak sik dites. Oh. Wis samu nggih. Heeh. Kanjeng Doyi. Kanjeng. Oh. Wis kaya wong pakon-pakon. Ora pakon-pakon. Pancen ki tak kok kaya pakon-pakon. Tak-tok-tak. Coba Pak Bambang tuku gedang, bisa ora? Iki terus aku nganti apal. Oh, piye coba? Pak Kula nuwun. Kuwi dodok-dodok omah kok kula nuwun. Oh iya, keplakane tak tok dundang tok duit. Sorry. Aku kudu ngerti Mas Rangga. Ben iso tak tong dondang dong. Oh iya. Aku iki seneng anggere nggon bagian. Senengan pas piye? Pak Lurah.
Pak Lurah arep kok huk ngono piye ya? Ya, enten Pak sinten mleh nika? Tamune Pak sinten? Ya pokoknya para tamu sedayanipun lah. Coba Mbak Sulis nembang sing ngendang Mbak Eka. Nggih. Kok dibalik Mbak Eka nembang Mbak Sulis sing turu. Nggih, siap. Kanca-kanca CFC Semang komplit do nyusul kene. Noneno tak ndredak tok dung tok ndak tok duduk tak ngono kaya kena. Tayupan ngono nika. Oh iya. Iya. Seragenan. Coba buka vokal Mbak Sulis. Saben dina mengalamun jroning sepi sampun tamung tansah kadulu wayanganmu duh Kang Mas mung bagus lintalitan bisa lali sayang rujet hati lalewamu wong bagus tansah kumantil ing pandang ing netra Asik. Tombo ini. Nyokek Mas, yo nyokek yo. Asik. Saben dina Hendang karo senggak coba iso ora? jroning Yo sakaning rajos. amung tansah kadulu wayanganmu duh Kang Mas wong bagus lintalitan bisa Iya. piye katresnanmu piye katresnanmu mongko Kang
luar biasa. Wah, hebat. Tepuk tangan untuk Mbak Eka. Wah. Jan dadi doro aku matur nuwun. Kok iso dadi doro? Keploki. Aku tanganku sak jahe iki ya. Aduh. Antep tenan keplakanmu iso tak. Ngomong sapa double ki lho. Matur nuwun Biyong. Nggih, sembah nuwun. Iki lagi iku limbukan iki ngendang. Kok gara-gara ngegong. Nggih, ngegong nggih. Makasih Mbak Eka, legah. Nggih, Biyong matur mbah nuwun. Kok sambungun gara-gara sindene siji.